Sagung dumadi Rahayu. Rahayu. Salam waspada kagem kita sedaya. Wonten ing dalu menika dalem pikantuk tugas saking Eyang Togo kapurih ndampingi Pak Desukino lampah pribadi. Lah wonten ing dalu menika saderengipun lampah pribadi dipun lajengaken, Eyang Togo badhe ngaturaken sekedhik wejangan. Kagem nyingkat wekdal sumangga Eyang dalem aturaken. Ya, kesempatan iki sliramu ndarbakake wektumu kanggo lelaku ning palenggan kauripan Nusantara kudu ya. Nggih, Eyang. Dadi iki crita sekedhik babagan critane para leluhur biyen ya. Nggih. Dadi ning tanah Nusantara khusus Jawa kuwi kang kondang kaloka kang ajarane misuwur kang diakoni dadi panuntun ya kuwi ajaran kang digelar kang aran Semar ya. Nggih. Dadi Semar iku pamomong Nuswantara karena asli saka Nuswantara ngono ya. Nggih. Kuwi ndadekake tengara apa lambang kuat utawa jembatan sejarane Kretek jagat kadewatan ya. Nggih, Eyang. Karena apa ing donya manungsa kuwi diyakini penjelmaane Sang Hyang Ismaya, putra Sang Hyang Tunggal sing diguwak ning bumi. Kuwi karena apa? Karena critane biyen kuwi nguntal sing jenenge ngeke mangsa ngono ya. Nggih. Maksude ngeke mangsa kuwi ndadekake jalaran critane saengga ning alam maya padha ngono ya. Nggih, Eyang. Ananging kanggo paukumane duweni tugas kuwi dadi pamomong marang kasatriya kang duweni budi pekerti kang luhur ngono ya. Nggih. Makanya salusure sing diceritakake babagan ndok kuwi mau sing diciptakake Sang Hyang Tunggal sing njilma dadi telu mau sing jenenge sapa sing kepisan? Eyang Antogo. Sing keloro Eyang Ismaya. sing ketelu Eyang Manikmaya. ngono kuwi ya. Nggih. Kuwi janjane carane nampa sing jenenge kutukan ananging diwujudake dadi tugas ya. Nggih, Eyang. Karena zaman biyen ceritane duwe ambisi rebutan supaya iso disebut sing paling tuwa ngono ya. Nggih. Saengga Ismaya kuwi ditumurunake ning donya kanthi wujude gambarane kang ala sing buncit amatane sembab ngono ya. Nggih. Ananging duweni kesekten sing dhuwur karena iso ngomong para kesatriya ngono ya. Nggih, Eyang. Dadi tugase pengomong atau pengasuh atau pembimbing ngono ya. Nggih. Dadine kanggo pembimbing manungsa ki mau ning alam donya. Makane Semar kuwi ibarate tembakno kaya dene rakyat jelata, ananging duweni derajat spiritual kang dhuwur ngono ya. Nggih, Eyang. Sing disegani karo para dewa. Karena Semar kuwi ngwakili ajaran babagan urip lan panguripan. Babagan lembah manah atau kerendahan hati ngono ya. Nggih. Duweni kewicaksanaan. Lan duweni keseimbangan antarane donya materi babagan spiritual ngono ya. Nggih, Eyang. Terus ana kang aran sing kaping loro ya kuwi jenenge Manikmaya ngono ya. Nggih. Dadi Manikmaya kuwi kasebut jenenge Bathara Guru ngono ya. Nggih, Eyang. Terus sing dhisik sing tuwa disebut Teja Mantri ngono ya. Nggih. Dadi Manikmaya, Ismaya lan Teja Mantri ngono ya. Nggih. Iki diwalik. Jajane ya Teja Mantri dhisik, Ismaya lagi Manikmaya ngono ya. Nggih, Eyang. Dadi niku jajane tunggal wadah, tunggal penciptaan ya. Nggih, Eyang. Kuwi penggambaran pengejawantane putra Sang Hyang Tunggal
lan Dewi Wiranti ngono ya. Nggih, Yang. Dadi nek manik moyo utawa Bathara Guru kuwi wujude kang paling duweni cahya. Sing paling ganteng utawa bagus sasarane ngono ya. Nggih, Yang. Akhire dipilih marang Bapak Sang Hyang Tunggal dadi raja ning para dewa ning kayangan ya. Nggih. Jenenge Jonggring Saloka ngono ya. Nggih. Lan duweni gelar Bathara Bathara Guru ngono ya. Nggih, Yang. Dadi kuwi sing nguwasani donya maya padha sing dibagi dadi telu ngono ya. Nggih. Jenenge maya padha, Madyapada lan Marca padha ngono ya. Nggih. Dadi maya kuwi digambarake duweni lengan utawa tangane papat ngono ya. Nggih. Lan bentuk perwujudane gulune biru ngono ya. Nggih, Yang. Motone sok disebut sing jenenge nila kaya dene permata ngono ya. Nggih. Dadi ini Bathara Trinetra jenenge ngono ya. Nggih, Yang. Lah nek Ismaya utawa sing disebut Semar kuwi kuwi kakange Manik Maya sing milih tumurun ning bumi sing jenenge Marca padha ngono ya. Nggih, Yang. Kanggo apa? Kanggo dadi pemomong, pengasuh spiritual kanggone para ksatria. Dadene duwe tugas ing bumi. Makan disebut jenenge Semar Badra Naya ngono ya. Nggih. Kuwi titisane dewa sing jelma dadi menungsa, dadi rakyat jelata ngono ya. Nggih, Yang. Makane cahayane ya rada didelikake. Karena apa? Di keseimbangan babagan spiritual ngono ya. Nggih. Ananging senajan wujude kuwi rakyat jelata sing sawangane lemu ning duweni kesekten sing luar biasa ngono ya. Nggih, Yang. Terus bajude ana sing jenenge Teja Mantri utawa dikenal Tokok ngono ya. Nggih. Kuwi pewujudane Teja Mantri. Sedulur sing paling tuwa ngono ya. Nggih, Yang. Makane ning Jawa ya jelukane terkenale Tokok ngono ya. Nggih. Perane Tokok kuwi dadi pemomong, penasehat para raksasa utawa golongane sing duweni watak angkara ngono ya. Nggih, Yang. Angkara murka ngono ya. Nggih. Ananging Semar kuwi dadi pengasuhe kesatriya sing duweni budi pekerti kang luhur ngono ya. Nggih, Yang. Makane wis akeh sing diceritakake babagan kuwi dadi pangerten kanggo awake dhewe kabeh. Babagan pangerten Manik Maya utawa Sang Manik Maya kuwi Bathara Guru kuwi ibarate perwujudane babagan sinau kawruh sing luwih jero. Babagan ngerteni utawa memahami ora gur babagan kadewatan sing dhuwur ya. Nggih, Yang. Ananging dadi personifikasi duweni konsep spiritual. Kuwi babagan Jati Guru ngono ya. Ate disebut Dat Guru utawa Nur Cahya ngono ya. Nggih. Dadi kuwi penggambaran pengejawantahan babagan Manik Maya kuwi. Manik Maya kuwi tegese Dat Guru utawa simbol Nur Muhammad lho ya. Nggih. Makane ngejawantahe kuwi saka Nur Cahya lan Nur Rasa ngono ya. Lah iki cara-carane wong Islam bisa disebut jenenge Nur Muhammad. Filsafate kaya ngono ya. Nggih, Yang. Sing duweni pancaran saka awal cahya, saka pangeran. Babagan penciptaan alam semesta ngono ya. Nggih. Tegese Manik Maya kuwi duweni tugas dadi sejarane pusate ngilmu lan rasa sing iso ngrajani babagan sakabehane makhluk sing dadi perantarane babagan makhluk kelawan Gustine ngono ya. Nggih, Yang. Makane nek eneng babagan pangerten tasawuf sing jenenge martabat 7 kuwi Manik Maya kuwi digambarake kuwi babagan tingkatan pangilmon. Babagan gending akal spiritual ya. Nggih. Makane ya dianggep
saka kawitan utawa awalan kebukae babakan palawangan pangilmon pamel batin cipta lan pangrasa ngono ya. Nggih. Dadi niku simbol makome kaya mengkono ngono ya. Nggih, Yang. Nah, makane yen sira kabeh nglakokke rohanimu tumuju marang Gustimu babakan suwung ki mau saka critane babakan sengsarane nalika nglakoni prosesi babakan penciptaan ya. Nggih. Ananging kuwi dalan tumuju ning fana saka egone menungsa supaya jiwane kuwi diisi kelawan katresnane marang Ilahi ngono ya. Nggih, Yang. Makane manik moyo kuwi dadi pawujudane dat guru sing bimbing jiwa kawula. Supaya apa? Tumeka marang sing jenenge manunggale kawula Gusti ngono ya. Nggih, Yang. Makane Serat Manik Moyo kang digandhengake babakan karyane Rangga Warsita kuwi ngubungake babakan para dewa lan ajaran Islam saka pandangan tasawuf kuwi mau tegese ngono ya. Nggih, Yang. Dadi pribumisasi ajaran sing bungkus konsep babakan tauhid lan budaya lokal ya. Nggih. Supaya luwih gampang ditampa ngono ya. Nggih, Yang. Makane Manik Moyo kuwi dadi sumbere nek babakan syariat lan hakikate, babakan sumbere pangrasa. Karena Manik Moyo kuwi sededunungake babakan Sang Hyang Nur Rasa kang duweni teges pemahaman tumrape batin sing luwih jero ngono ya. Nggih, Yang. Basa kerene saking intuisi spiritual ngono ya. Nggih. Dadi tambah paham lho ya. Nggih, Yang. Dadine Manik Moyo ki apa pelambange nur cahya. Cahya ngono ya. Nggih. Saka Gusti kang dadi pusate babakan pangilmon lumantar bimbingan spiritual guru ngono ya. Nggih. Nek sakjroné pribadi menungsa supaya iso ngerti dununge kamanusiane lan ngerteni babakan ilmu kang sejati ngono ya. Nggih, Yang. Lah sing jenenge Ismaya, Sang Hyang Ismaya kuwi sing disebut Semar kuwi paribasane simbole spiritual sing jero sing diwakil babakan piye carane iso ngendhaleni utawa iso ngasuh babakan pamomong utawa kebijaksanaan batin dan keilahian kang dijelekake ning sajroning wujud menungsa biasa ngono ya. Nggih. Makane nek Ismaya kuwi tegese tatarane kuwi hakikat ya. Nggih. Sang Hyang Ismaya to Semar kuwi lambange guru sejati. Karana iso dideleng babakan representasine babakan kasukman sejati utawa guru kang sejati ngono ya. Nggih. Dadi panuntun batine manusa tumuju kasampurnan lan iso manunggal kelawan Gusti ngono ya. Nggih, Yang. Dadi gambarane dewa kang lembah manah. Senajana janjane duwe ilmu kang dhuwur, tetimbange jenenge kakange kuwi mau Manik Moyo ngono ya. Nggih. Dadi apa makna utawa tegese Ismaya kuwi saka Haseming samar ngono ya. Nggih. Maknane Haseming samar utawa bayangan kang samar sing dadi konsep babakan kebenaran kang sejati. Makane ketok secara nilaiyae kuwi duweni saloka utawa sanepa babakan sinau lembah manah ki mau ngono ya. Nggih, Yang. Karena apa? Simbol kebijaksanaane wong Jawa senajana dipawujudan kang digambarake ora sampurna ananging sejatine kuwi duweni sifat kang sampurna ngono ya. Nggih. Ngono ya. Nggih, Yang. Basa pengajane hakikate kuwi iso ditegeske to maknake suhud ngono ya. Dadi Semaya kuwi duweni pengejawantahan babakan perilaku kang suhud. Apa maknane suhud kuwi?
ninggalake kadunyan utawa disebut takoli ngono ya. Nggih. Iso ngresiki saka babagan sifat-sifat kang ala ngono ya. Nggih, Yang. Dadine kuwi dayane ilahi sing ora duwe sifat kang sombong lan ora duwe sifat kang pamer marang kekuatane ngono ya. Nggih. Makane disebut pamomong batin kang duwe tugas utama sing pagane mbimbing manungsa supaya ora kepleset babagan sifat kesombongan. Nuntun nemokake babagan diri sejati, gawa menungsa dumugi marang sing kuwasa ngono ya. Nggih, Yang. Makane semaya kuwi ajarane cara tasawuf kuwi pengendalian nafsu. Makane disebut tokoh Semar Ismaya kuwi ngajarake menungsa piye carane ngendhaleni hawa nafsune kelawan panca indrane ngono ya. Nggih. Makane ya manunggale kawula Gusti kuwi bisa disebut jenenge Ismaya. Karena apa ajarane babagan kamanunggal kelawan sing kuwasa kuwi sing dadi panuntun marang manusia nemokake sajroning batine supaya temeka makrifatu ngono ya. Nggih. Dadi ngajarake babagan lembah manah duweni sifat kawicaksanan. Isa nemokake guru kang sejati ngono ya. Nggih. Ngono ya. Nggih, Yang. Kuwi carane menungsa kang temeka hakikate marang panguripane lan iso cecek kalawang pangerane ngono ya. Nggih, Yang. Nah, makane prosese ya kudu resik utawa takoli ngono ya. Nggih. Makane nek ajaran tasawuf kae ana prosese sing jenenge jamasan utawa tokharoh kan disebut takoli bicarane nyuwungake babagan saka sifat-sifat yang ala ngono ya. Nggih, Yang. Karena apa? Takoli kuwi duweni teges marang sifat kang terpuji ngono ya. Nggih. Lan tajali kuwi iso mbuka cahayane babagan kemengeranan ya. Nggih. Lah nek sosoke togok kuwi iso ditonton dadi simbol sifat-sifat sing kudu diresakake nalikane nglakoni babagan takoli ku mawon ya. Nggih. Dadine pelajarane spiritual, perane togok kuwi dadi pamomonge. Pamomong kanggo sing salah ngono ya. Nggih. Utawa angkara murka. Iso dimaknai tegese kuwi ing ajarane spiritual kuwi wong sing ngadepi lan ngenali babagan pepetenge marang pribadine kuwi bakal entuk nemokake babagan kepadangane ngono ya. Nggih, ya. Dadi belajar babagan sing bener lumantar saka kesalahan. Makane tugase togoke luwih abot karena apa? Karena duweni fungsi. Fungsine apa? Dadi pangeling-eling. Marang apa? Anane babagan kesesatan sing dialami manungsa ngono ya. Nggih, Yang. Ora kok berarti togoke ngajarake babagan angkara murka ora ning ngajari babagan piye siramu ki sinau saka pepeteng utawa babagan kesesatan supaya ketemu dalan padang, supaya ketemu tujuan ya. Nggih. Makane disebut tokoh kuwi gerbang pintune sing duwe ajaran babagan kasampurnan ya. Nggih. Nek manik moyo apa pelawangane ilmu kasampurna. Akan mau telu ngono ya. Nggih. Duwe tugas dhewe ngono ya. Nggih, Yang. Dadi nek sinau babagan ngilmu kasampurnan kuwi gerbange sing diajarake kuwi saka perane togok. Nanging nek babagan ngilmu hakikat kuwi sing diajarake nek maneh moyo nek ilmu makrifat kang diajarake Semar lho ya. Nggih. Lan sing diajarake karo wong kang wis tumurun sing wis ora ning alame dewaning Jawata kuwi babagan ajaran saka syariat ya. Nggih. Ya. Nggih, Yang. Iki konsep pemahaman wonge duwe pangerten beda-beda babagan kaweruh ngono ya. Nggih. Ananging jenenge
Ngilmu kasampurnan kuwi diawiti saka nemokake kang durung sampurna ning picarane anggone nyampurnake supaya ketemu hakikate lan makrifate lumantar dalane sare ate lan tore kote ngono ya. Nggih. Tak ngono ya. Nggih, Yang. Akane dewa telu ki nduweni tugas dhewe senajan tujuane padha wae ngono ya. Nggih. Tak ngono ya. Nggih, Yang. Setelah waktu ngono wae muga-muga dadi pangaten. Nggih. Ditutup ngono kabur. Nggih, Yang. Lah menika kala wau sekedhik wedharan ingkang dipun aturaken dening Eyang Togo, mugi saged nambah pangertosan dumateng kita sedaya lan saged dipun sambung wonten ing sanes wekdal. Sagungan dumadi rahayu. Rahayu.